Halo pemirsa, jumpa lagi di saluran TV terpercaya dengan host yang fenomenal, Master Google. Kali ini saya akan membawakan berita dunia dalam komedi. Sekian, sampai jumpa, dan selamat menonton. Ayo, tarik wedi ndi kok Indonesia ngelor kidul kaya ora enak wong. Dilungkas ngarepe Rio ya. Wis ora enak apa-apa belas. Nggak enane ada sanyo. Mbak bodo tempo ya. Tidur atus seminggu karo anakku. Nah, iya terusan minggu. Terus yang tidur apa mana? Apa ya podo ae iki. Bolo-bolo uripe kaya aku iki. Sowert ngene iki. Karepku ya aja podo serta kaya aku ngene iki. Kena tagih utang-utangan ngono lho karepku. Nek tak gawe nyandangi anakku karo ge misi-misi rodong ngono. Nyapa badhe niku lho. Lho. Pas ndel kok ya beneh men karo aku pas peteng kula kuwi ndel. Lho. Enak men iki mau oleh-olehku kok langgar mari darus. Mangkane to sapa langgar ben oleh. Ngene iki. Ngono kuwi. Iya. Wis to aja ngadek linggo-linggo kene sik lho ndel. Oke. Ngono kuwi ngatur ya apa ya awakmu wis tuku klambi to ndel? Lho. Iya to Pak. Yo wis no, aku mari sapa mall wis tuku klambine 3 setel. Ngono ki apa ya mbok gawe kabeh? Iya no. Tak gawe isu terus awan salin, sore salin neh pas 3 setel. Bae, kaya mbak-mbak ndek kono ngono kae to awakmu. Yo mbak-mbak ngono kae yo modal Pak De yang kitane. Ngono tibakno. Iya. Ya. Oh, ketok amung kaya ngono. Kaya sapa ndek ngono kuwi to, Nduk? Lho, iya to Pak De. Aku enek 20 tahun coba ngonoan. Terus aja ngomong ning ngonoan Pak De. Aku cuma mari harus langgar ngomong ning ngonoan malah pahalaku kelong. Ya wis, ngono ae. Aku tak balekne berkat sik, engko tak prenene rondo. Ngono. Iya, Tenan ya tak anteni lho ya. iya, Karo ngenteni delo. iya. Tak betakan sih aku. Oke, ya wis Pak De. Oke. Siapan Gerundo apa ini jelas rame ada bodoh ya san ini jelas dugel turunin cangkruan ini napa penggiatan yang turu dok ning kono jelas ning kono wong panganan aneh dugel ini Kan nanti dong. Tak balekne sego. Sedor udah ora? Yo. Yo tante nih juga lho. Yo, kok tak rono. Oke. Ade juga. Ade juga. Malah turu iki piye yo. Oh, anu Jan. Iya toh sedurung ndok ora. Ya iya Jan. Ya tapi yo bolone rong kompet memang. Iya anggotane dodol ya rung teko. Ya iya, ana dereke. Barekne kat mana? Saya masih mangga aku selain itu ya. Iya, wah ini nanti kau ya. Jadi kan lucu lah Jan. Yo pada tinggal
Dan tak aja nak usah ngomong tak. Urus aja ya. Loro Pakde tak tujuanane. Ya Jan, ini balung tua loh Jan. Yo Pakde kene pendekar. Ya, tak terus aja ya. Oke Pakde. Sungguh terpaksa aku bernyanyi. Tangga deh ngomong aku nyanyi di sahur. Oh iya. Indonesia nundul. Ngomong kok potong itu cari jarum itu. Pintar dia. Tinggal ini. Wes sakate riyo tak nyicil-nyicil nggih jajan riyo. Sok dulurku lek rene ben mangan jajan tradisional iki lho, teko Kates. Sok mesti dulurku sing teko Surabaya, sing teko Blitar, teko Tulungagung. Pak mesti rene kabeh teko Malang beh. Pokok sok lek Rene nekokne aku kapan rabi, anak era tak sangoni. Ini salah lah. Lodongku kok ya mek telu. Sesuk nak ning pasar tuku lodong. Mek telepon sapa iki? Oh, Mbak Mut. Halo. Oh iya, Mbak, tak jibuke jajanku saiki. Iki lho aku lagi resik-resik lodong. Tak jibuke saiki, Mbak. Sampe ning omah to? Oke, wes tak rono saiki. Wes tak ndang Mbak Mut aku selak minggat wong iku. Wis turah iki kok duwike. Jibuke selak entek aku ora kumanen jajan yo mbok kanan. Oh no! Loh, Pak didugel karo Jono ya nyapa turu ning kene. Kok ora duwe omah ae. Masih iki lho sawan peran tangi iki lho. Jan. Jono. Jan. Jono. Piye ta wong iki? Pak didugel? Pak didugel? Pak didugel? Oh, wong e jane-jane iki lek bugaran nang tangi. Delok nae. Apa ki be padane pitik ae sapa to ki? Tangi wis awan iki lho. Masih iki yo nyapu to turu ning embong iki. Yo sama tuh Tin. Pade, tangi pade. Pade sawan iki lho.
sawan deh kemau Jan. Awan. Teh. Untung digugati nah mau. Masih nyapa to turun ning ibang iki paduan. Arep rondo tiba gak sida keturunan ning mau. Oh, iya. Lah, iki mau arep nyandi ta, Tin? Kowe njupuk jajan, Pak De. Hampir yo tuku jajan to. Oh, Wes iya. tak ngelih aku. Tiwas apes neh aku engko. Dah, nyandi, Tin. Kok ngalih. Lah iya. Dondol ya terus nyandi iki mau. Wah, ya ras rondo awake dhewe jan tibane iki. Adu-adu apa kadhe ora apa-apa. Yo piye ya anci ya ana apa-apa ya jajal to. Delok nang omah enek apa ora sing didol iki. Ya aku tak mulai Pak. Ya wis, disi kan. Wah, lah iya. Iku oleh apa ora? Ada titik ngene. Mbok tumpung iku peh kaya muring-muring iki kok aku lak. Ada pitik wong garek sitok kuwi tok e. Angga iki tak garap ae pitik wis. Oh, son. Sabar ya, son ya. Anak ya mung kowe tok. Surak pangeran dijagai panggah son. Kepethuk ya. Son, jenenge son ya. Sing sabar wae ya. Anak ya mung kowe tok lho, son.